noladalaku utama tumrape wong tanah Jawi wong agung hengek sikondo panembahan seno pati kepati hamar sudi sudanan hawalan nafsu ho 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 pinesu tapa brata panepi ing siang ratri hama mangun karyawana tias mringse para tamu kakung putri kanthi rahmating Gusti kawimbuhan berkah pangestu panjenengan sami tumapaing doping temanten tepat tabuh sedasa nggih Pak nggih tepat waktu nggih Pak nggih dalam riyen Pak maos Quran dereng manut dalang tuwek mawon nek labani nggih pun Bambang mawon dalang nek pun tuwek ngeten niku pun boten patek kanggo kula blak-blek dhisik ning plaosan basa tuwek ra tau rono belas ane ayo monggo para tamu jajar sumandingan don sesenesian ngancik dununge tresna lelumban telaganing asmara kula pun menembromo panggih temanten selawat serokal kula pungkasi kanthi selawat ilir-ilir ing pangajap sageta temanten kekalih kenep raosipun wening pancandripun pun tresnani sapadanipun boten klentu pandumuipun sageta kasinungan iman lan Islam bagya mulya kang sinedya renggang gula kumepir pulut tegesipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin sampun jangkep pahargyan kalengga menika Pak Jarwo nggih sampun rawuh sekalian ibu niki Pak Jarwo asli nggih Pak nggih apal aku piyai ngancar plaosan ning piyane mesti lemu-lemu wonten kalenggahan menika sampun jangkep pahargyan monggo-monggo ya sami kula dherekaken ngenepaken raos sawetawis ngenehaken pancandriya daya-daya waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumuli kawiwitan katur dumateng panjenenganipun Ibu Hanifah monggo Bu Hanifah kepareng nyamaptaken anggo manjing sasana pinanci kepareng maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an wekdal sak cekapipun kula aturaken monggo Bu Hanifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dzalika laayatil lil alimin. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wa ibtigha'ukum min fadlih. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yasma'un. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas sama'
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sanaya judul Al-Qur'an mugi-mugi saged mahanani kawilujengan karaharjan wewakasantosan tumandu ingkang menggugati kadang pisan sutresna kaki temanten sumrambah sedaya para tamu kakung putri. Amin Allahumma amin. Abdi dalam sinoman Widayaka Juruladi monggo pambuja krami kesepisanan tumuli kawiwitan monggo para kadang sinoman sinambe para tamu kakung putri hanikmati pasugatan ingkang sepisanan monggo para kadang sinoman Sinowati untuk siap-siap sinoman sinowatinya silahkan Pak. Wonten kalenggah menika upacara krobongan daya kawiwitan Bapak Muhammad Mansur sampun lebda ing karya sembadana tepi jejering sepuh kula tembangaken pangkur bobot timbang pun wiwiti monggo burung mingker mingkoreng koro monggo burung bune tak timbange tak trajune miwiti krobongan dina iki bune aku lan ibune wis sembodeng karya tepi wajibing wong tuwa mungkur pikirku bune mula tak tembangke pangkur tak cengkok ngrenas. Iya ya Pak ne ya mirip-mirip ngrenas ngono lho bune. Heeh kaya kono timbangan akarono karnan marati nimbang kuwi nang tengah lungguh Pak ne. Oh iya bune aku lali saking penake aku nembang ki mau siwi ana manten denengke bobot timbang kuwi sandi surasane ya bune awake dhewe minangka jejering wong tuwa ora kena pilih kasih bau kepine mban sinde mban oyot mban siladan kuwi ora becik anak mantu ya direngkuh kaya anak dhewe nggone kula wentah kuwi kang dadi surasane bobot timbang. Iya Pak ne wis
dieling-eling temenan ya Bune. Iya. Sinawang resmineng kita jan penak tenan Pak Nek. Maem sop karo ngrungokke ura-uramu pangkur monggo bukane padi pun telasaken Sinopa Seno Karto Mrekretarto Kang Mas menika garwa panjenengan tumungkul ngaturaken sumenge pangabekti Kang Mas. Yo Yai. Sungkeming siadi gawe bombong tiasing pun Kakang tak tampa ngayu pangestunipun Kakang wae tampan. Wis Yai kene ndangake kene tak aras tak sayang tandha katresnanipun Kakang Pawan Siadi. Pakartine ngilmu kang tumrap neng tanah Jawa agama agemeng aji Yai sawise adipun kula ora ngrasakipun Kakang lolosen duwipun Kakang ayo tak gandeng sowan Rama Ibu ngadang pangestune Kanjeng Rama Libu Yai. Injih Kang Mas sholawat Jibril aja lali Yai maragi lolosen duwipun Kakang. Muga Kang Mas sampun renos kemadyaning gigir panjenengan sholawat Jibril. Ayo sope selehke nyambut gawe. Romo menika putra panjenengan kekalih Rama ngaturaken sumangga pangabekti Kanjeng Rama sebatan kula Ibu menika putra panjenengan Nurkalis Majid ngaturaken sumangga pangabekti Kanjeng Ibu suwargane wong urip nduk yen to nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa ya wis nyedak Ibu kwerene le bocah bagus mau matur sembah nuwun semanten genge pangestu Kanjeng Rama kehormatan dateng kang putra kekal Bapak ora bisa nyangoni apa-apa ya mau pangestune wong tuwa bisa kanggo pawitan nggo renggayuh kamulyane urip mbis le bocah bagus Nurkalis Majid Bapak meling kanggo kowe ya le iji Kanjeng Rama betos kula katur tak tampa ya nggih ya Bapak meling tresnanono anakku wadon Anis Maisa nganti jebating jaman kula begitu terus kasiyatan dawuh pendidikan panjenengan Kanjeng Rama wis kuwi welinge Bapak kanggo kowe ya nggih aja lali gandengan tujumu ya nggih yo kelawan mara sepoira yundis wong tuwa dhewe karo mara tuwa ki bobote padha wajib sira sembah tegese sembah kuwi sira ajeni cayu kaki jumrung karsa bisa duwe angga manunggal cipta duwe angga manunggal karsa sajuga kayun kacetha ing diri nunggale cipta rasa mujudke wahyuning bebrayan mula kang sinebut palakrama susila ya nggih mewa itu mara sepuh keparang putra kekalih ngadung tetesing pengetus panjenengan Ibu muga-muga pangestune wong tuwa lan para sepuh bisa kanggo pancadan renggayuh kamulyane kumpis bener ketika Ibu le
kono nyedak ibu. Tak jarwani kabeh anakku wadon nyedak bapak kene ngger. Nurkolis nyedak ibu. Rungokno kabeh anakku. Yang sira kepengin gayuh kamulyaning urip. Tindakno dawuhing Gustimu ya agamamu. Dahana kang dadi laranganing Gustimu ya agamamu. Ya ing kono margane kasembatan bisa urip ayem tentrem ing bebrayan. Satemasirna godho pangrencana nemu bejo sak garwa putra lumintung besok temekan putu ya ngger anis. Wis pilih bapak kanggo terus noproboman kaki rampung ya ngger. Kabeh mau simboling kamulyan teko sajiwa kanggo kowe kabeh ya ngger. Anis Nurkolis awakmu kudu sing pinter, teguh, tetek lan tanggon. Saiki awakmu ora Joko maneh. Saiki awakmu duwe tanggungan sing luwih utama ya Le. Kenya lungguh jajah telakut kakak. Kacar kucur guna koyo Yai. Injil Kang Mas. Pun Kakang bakal ngadeg jumeneng tanpa ana guna kayanipun Kakang Yudi. Injil Kang Mas. Kanten ana kanthi tulusing atimu. Mbok menawa besok bakal antuk kanugrahan kang abadi wong ayu. Kang Mas, Kang Mas. Kacat kucur ratuning sandang kelawan pangan bugolan wastro. Tampanen kang itu sing atimu yo Ayu. Injih Kang Mas. Lajengipun monggo Kang Mas dipun titipaken Romo Ibu Kang Mas. Ayo Yayi. Tak dherekke Yayi. Romo monggo kula tinampi Gunaka saking putra kekalih. Kacar kucur Gunakaya. Tak tampa tak simpen ana gedhong peteng. Muga bisa kanggo pancadan nggo nurung gayuh kamulyaning besok ya nggih. Pakne kacar kucur Gunakaya disimpen ana gedhong peteng isi pakne kono ngger rampungna kanthi kembul bujana Ndramina dahar kembul cara ratu ana ing dusun cukup anis ndulang Nurkolis ndulang anis. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Robongan menika wonten kalenggah menika pun pungkasi kanthi ngunjuk tirta wening sareng-sareng. Monggo Mbak Anis, Mas Afid Nurkolis Majid ngunjuk tirta wening ing pangajap sageta temanten kekalih kenep raosipun. Wening pancandriyanipun temantene ngunjuk banyu bening, penyanyine ngombe sop. Ngombe atau maem yo nek niki. Maem kok banyu tok. Seger tenan. Jan penak nggih Bu nggih. Sholawat Jibril tinggo ngiringi temanten sungkeman. Pun mantu dereng Bu Afif, Bu Anifah. Pun mantu dereng. Dede gak ngundang aku. Para tamu kakung putri, upacara kerobongan sampun rampung. Tan karoso menika sampun tabuh setengah 11. Langkung gangsal menit. Kalajengaken mangke tedhak pinetha utawi foto keluarga. Kawiwitan ingkang mengkugati Bapak Muhammad Mansur Saribit Garwo mangke kasuwun foto rumiyin utawi tedhak pinetha. Lajeng panjenenganipun Pak Jarwo sekalian Mbak Yuwagiati mangke kasuwun foto nggih Bu nggih. Foto cepet ngoten mawon kalian Pak Jarwo. Lajeng keluarga agung temanten kakung rumiyin saking Ngancar, Plaosan, Magetan gandeng karo Sarangan. Nggih to Pak nggih. Gandeng sak ngisore Sarangan nggih. Ngancar niku. Nggih to? Ya nggih Sarangan niku. Oh, nggih aku lali kok. Mangke kasun foto rumiyin sinten-sinten menika boten dipun serat. Egotipun pangarasani cundakane lampah saking Ngancar Plaosan panjenenganipun Bapak Carik Agus Sulistiono pakai kasun foto kalian temanten kekalih. Boten kula sebataken setunggal pokok setunggal. Mbak Anis tadi malam tak WA daftar fotonya mana gak dibales, sibuk. Nggih mangke monggo kasun foto kalian temanten kekalih keluarga agung semanten kakung rumiyin. Lajeng mangke keluarga temanten putri saking Reca Banteng Wonorejo Kedunggalan mriki inggih monggo dipun pakai nyumbanggaken kasuwun foto kalian temanten kekalih. Setunggal tembang utawi lagon versi Islami monggo Mas Aji derek panjenengan penyayine sing pundi. Iki Ibu Hanifah badhe request minta lagu apa Bu? Bu Hanifah minta lagu apa? Dalam Ifrohun. Yang mana penyanyinya Bu? Yang sebelah sana atau yang tengah-tengah atau yang paling hitam? Yang tengah. Lagunya apa Bu? Ifrohun. Ifrohun sing diaku rali ya anu. Neng buku kaca 19 wis sakmunine kono. Kayak gue. Nggih monggo setunggal lalagon kagem anem Romo tedhak pinetha keluarga agung semanten kakung rumiyin Pak D Bude Pak Lek Bulek monggo kasuwun foto Pak Carik pundi Pak Carik kasuwun foto sekalian Ibu sedaya kemawon mangke kalaju keluarga temanten putri nggih mboten dipun serat sedaya kemawon kasuwun foto sinambi nyerantu panjenenganipun pepunden kula Rama Kyai Dumami dereng jumurung rawuh ing mongko monggo nyumbanggaken panjenengan saderengipun tanggap wacana ulung tinampan upacara tedhak pinetha pun lanjut setunggal lagon monggo. Keluarga besar temanten putra dulu dari Ngancar Plaosan yang dipimpin oleh Bapak Carik Agus Sulistiono. Silakan keluarga besar temanten putra dulu. Wa fi
bapak-bapak saking kagetan ini langsung foto monggo. Adik, mau foto sama saya? Monggo langsung foto. Sakara pede
Mboten ateges ngirangi trapsila wartawan potret saking Queen Wedding lajengaken genipun motret wae tedhak pinedha. Kita iki sing seragam-seragami keluarga besar nggih Pak nggih. Ketara kok seragame kok. Monggo kasuwun foto mangke keluarga temanten putri nggih mekaten menawi tetela dereng rampung mangke rampung bahagian ampun kondur rumiyin mangke dipun rampungaken rampung resepsi bahagian potret utawi tedhak pinedha kalian temanten kekalih. Kula minangka pengendali wara nglajengaken rencana adicara salajengipun potretipun terus berjalan boten ateges ngarangi trapsila kula minangka pengendali wara nglajengaken rencana adicara salajengipun lung tinampan tumuli kawiwitan ngonantikan pasrah sulipun kadang pisan sutresna wonten kalodhan meka kasarya panjenenganipun Bapak Carik punjih Bapak Carik ngancar nggih Pak nggih Pak Carik ngancar pelaosan Bapak Carik Agus Sulistiono kepareng nyamapta genanggo manjing sasana pinanci kepareng masrahaken ponang temanten kakung wonten ing mangke kang pareng nampi panjenenganipun pepunden kula panjenenganipun Bapak Muhammad Fadlan Ali kepareng nampi pasrahipun temanten ngeras pantes nglantasaken pangayu bagyo ewasana katur dumateng Bapak Carik Agus Sulistiono monggo sasana sabda tumuli katur monggo Pak Carik katuraken gunging panuwun dumateng kadang pangandeli wara awit sampun kepareng paring wekdal dumateng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sahri sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'du. Kunjuk panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, bini sepuh ingkang pantes rinengga sagunging panghormatan. Kunjuk dumateng para priagung pangembating bawat wonten ing wewengkon Reca Bandeng ngaten nggih, Reca Bandeng Kecamatan Kedunggalar Kabupaten Ngawi ingkang satuhu pantes sinudarsono. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Sohibul Bait Bapak Muhammad Mansur sekalian garwa ugi sedaya gotrah keluarga ingkang satuhu kawula tresnani. Langkung-langkung dumateng para bini lenggah kakung Sumawana putri ingkang sami rawuh wonten ing rikalenggahan punika ingkang satuhu kawula tresnani ugi. Nuwun kepareng kawula mambeng anggembil kamardikan swasana panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Boten ateges kirang saking sedaya trapsila awratipun kawula mriki pinangka duta saraya saking Bapak Sujarwo sekalian garwa ingkang wijil saking Laladan Ngancar Kecamatan Plausan Kabupaten Magetan. Saperlu ngaturaken wasinggati keplasing prasedya marak sowan wonten ngarsanipun kadang besan sutresna nuninggih Bapak Muhammad Mansur sekalian wonten ing rikalenggahan punika. Purwakani atur kepareng kula tansah ngujukaken raos puji syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti Pangeran Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng maringaken barokah arupi kawilujengan kasarasan tuwin karaharjan satemah kula sapangombyong ing wekdal punika saged anglarepaken punang temanten kakung saking dalem dumugi ing baliwisma punika. Sholawat tuwin salam mugi tansah kunjuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaat miwah pitulunganipun wiwit milai wedal sak menika ngantos ing binjang ing dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Kunjuk dumateng para pinilenggah kakung Sumawana putri langkung-langkung dumateng panjenenganipun
Bapak Muhammad Mansur sekalian ingkang satuhu kawula hormati. Ingkang salajengipun kepareng kula badhe ngaturaken punapa ingkang dados wiraosipun manah sederek sepah kula nggih menika Bapak Sujarwo sekalian garwa wonten ing ri kalenggahan punika. Ingkang wis pindah anggenipun marak sowan wonten ngarsanipun panjenengan ngaturaken salam kawilujengan. Mugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Mansur sekalian keluarga kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing salajengipun kawula sarombongan ugi ngaturaken gungging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sampun kersa nampi karawuhan kula sarombongan wonten ing mriki. Budhong malih rawuh kula wonten ing mriki dipun paringaken papan palenggahan menggahipun pasugatan ingkang estu-estu damel remenipun penggalih kula lan sedaya rombongan ingkang saking ngancar. Mila mugi-mugi barokahipun Allah Subhanahu wa taala tansah lumintu dumateng panjenengan sakeluarga. Wonten ingkang salajengipun anggenipun kawula sowan wonten ing mriki sak rombongan nyunggi jejibahan nglarapaken punang temanten kakung nun inggih Nak Mas Bagus Afid Nurkolis Majid putra panjenenganipun Bapak Sujarwo sekalian Ibu Wagiati ingkang mijil saking laladan Ngancar Plaosan Magetan. Wonten ing dinten kawuri sampun wonten pirembagan jejodohanipun punang temanten kekalih. Lan ing wekdal punika anak kula pun Bagus Mas Afid sampun dipun ijab kabulaken kaliyan Roro Ayu Mbak Anis Maisyah putri panjenenganipun Bapak Muhammad Mansur sekalian Ibu. Alhamdulillah jejodohanipun punang temanten kekalih sampun sah miturut satataning agami ugi pranotonipun adat lan ugi negari. Mila menggah keplasipun sedya wonten ing kalunggahan punika kula pasrahaken anak kula pun Bagus Mas Afid kunjuk katur panjenenganipun Bapak Muhammad Mansur sekalian mugia saged katampi kanthi asta kekalih lan kanthi lila legawanipun penggalih. Ana mungkin mawon pangapunten Bapak Mansur mbok pilih anggen kula masrahaken anak kula Mas Afid punika namung badan sak wantah boten kekantenan punapa-punapa paribasan boten beto Mas Picis Rajabrono awujudipun nggih namung mekaten kawontenanipun. Mila kanthi punika kawontenan kala wau mugi boten dadosaken kuciwaning manah saha penggalih panjenengan sekeluarga. Lan ingkang salajengipun anak kula Mas Afid punika saweg ketingalipun sampun dewasa sampun ageng namung kemawon pengalaman babagan panggulawa utawi bebrayan punika tasih timur sanget pengalamanipun ingkang kedah nyuwun piwarah saking panjenengan sakeluarga. Mila panggulawa wentah kawula pasrahaken bongkoan dumateng panjenengan sakeluarga. Murih anak kula Mas Afid kaliyan Mbak Anis ing benjang saged mbangun bebrayan ingkang langkung minulya. Lan ugi mboten kata lumpen kunjuk dumateng utaminipun para sesepuh bini sepuh wonten ing wewengkon Reca Bandeng mriki. Ugi sedaya para warga wonten ing Reca Bandeng mriki kersa ugi paring pandidik piwulang dumateng anak kula Mas Afid. Murih mbok bilih benjang Mas Afid ngersaya manggen wonten ing dalem mriki enggal-enggal saged budidaya lan anggerbaka
adat Idi Widono ingkang sampun melampah wonten ing lingkungan Reca Bandeng mriki. Kula lan sedaya para rawuh utaminipun para pangombyong temanten saking Ngancar Pelausan Magetan tansah ngrembaka durung pamuji dumateng Gusti ingkang Maha Ilahi. Mugi-mugi punang temanten sekalian pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Punapa ingkang dados sedyanipun saged kasembatan satemah saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang salajengipun bilih sowan kawula ing mriki ugi nyunggi jejibahan saking para sederek pangombyong temanten kakung minangka tandha tresnanipun sederek Ngancar kaliyan keluarga mriki. Inggih punika beto sawetawis misusung uba rampe ingkang awujud wontenipun tali asih. Mila mbok bilih wonten keparengipun kasuwun dumateng Bapak Muhammad Mansur kersa nampi wontenipun tali asih punika ing wekdal punika kasuwun jumeneng sawetawis wonten ing ajeng mriki saperlu lung tinampen wontenipun tali asih wedal kalau sumanggaaken monggo. Pak Muhammad Mansur monggo kasuwun jumeneng Pak nampi tali asih monggo mriki Pak. Inggih monggo Pak Mansur mriki. Nah biasane kula tampi ini sok matmuku kula lali Pak. Tak sai terus bablas ten Gunung Buntung dipen kula tampi lali. Monggo long tinampan tali asih. Ibu tampi Pak Muhammad Mansur lajeng dipun foto. Alhamdulillah sampun rampung. Monggo Pak Cari pun lanjutaken malih. Ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Muhammad Mansur ingkang sampun kersa nampi wujudipun tali asih. Namung kemawon sampun dipun tingali nggih Bapak Mansur punika namung sekedar kemawon mugi-mugi kanthi tali asih kala wau saged ngraketaken tali pasederekan atawisipun keluarga Ngancar kaliyan keluarga Reca Bandeng mriki bilih mekaten. Lan ingkang salajengipun kala wau pikantuk cecala saking sederek kula sepuh nggih menika Bapak Sujarwo bilih ing Benjang dinten Senin Pahing tanggalipun tanggal selangkung wulan Mei 2026 utawi Benjang Senin Kolomben njing ben kasuwun punang temanten Sarimbit dipun larapaken dhateng dalem Ngancar saperlu ing sakmangke insyaallah punang temanten Sarimbit badhe kawini suda utawi dipun resmekaken dipun tepangaken kalian tanggi tepalih wonten ing dalem Ngancar mbok bilih mekaten langkung-langkung sak mangke kasengguyung dini sederek sak cekapipun saking Reca Bandeng mriki mbok bilih mekaten. Mbok bilih wedal ingkang kasuwun ingkang sak mangke nggih punika tabuh sanga enjang mekaten. Sagung para rawuh para pinlenggah langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Mansur ingkang satuhu kawula hormati. Mbok bilih anggenipun kawula sowan wonten ing mriki kala wau kairing dening para sederek ingkang sakwonten kathah punika sederek saking Ngancar pangapunten gandeng Ngancar punika estunipun niku panggenanipun niku nginggil. Dados wonten mriku niku pun biasa asrep ngaten nggih Pak nggih. Terus ndugeni dateng Ngawi mriki Ngawi ngaten nggih, Ngawi kados mekaten. Niku kinten-kinten kok padha uyap kabeh niki kesumuken kira-kira pangapunten nggih. Mila mbok bilih wonten sedaya tindak tanduk utawi atur ingkang kalantur tata trapsila saking sederek Ngancar ing mriki kawula mewakili sedaya sederek nyuwun cadung duka dumateng panjenengan sedaya mbok bilih wonten samudayanipun ingkang kirang prahanani khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Ali Mansur Muhammad Mansur
lan umumipun dumateng warga ing lingkungan Reca Bandeng mriki mbok bilih mekaten. Lan ingkang salajengipun mbok bilih adicara ing sakmangke sampun karimpungan utawi sampun paripurna. Kawula sakanca badhe ngersaya nyuwun pamit idi sada pangestu panjenengan kasuwun mugi-mugi lampah kawula saking dalem mriki sak margi-margi tansah manggih kang sarlahayu widodо kalih sedaya sambikala ngantos dalem soang-soang mbok pilih pekaten. Sagung wara pinilenggah para rawuh kakung Sumawan putri langkung-langkung panjenenganipun Bapak Muhammad Mansur ingkang sadhu kala tresnani mbok bilih mekaten lan semanten atur kawula minangkani saking sederek sepuh kula Bapak Sujarwo sekalian tartamtu anggenipun kawula matur taksih kathah kekirangan saha kalebatan mila kirangipun trapsila saha subasita saha wonten tumpang suwing atur saking kawula pribadi kawula tansah nglenggana nyuwun cadhong duka saageng-agengipun dumateng panjenengan sedaya. Wasana kalau cekapi semanten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.